Gowo piring jare arep mangan, durung mangan kok wis atang-atang. Sirah pusing rasane kliyengan, durung gajian wis ditagih utang. Durung gajian wis ditagih utang. Uwit nongko godonge abang, dompri tili dadi larahan. Urip rekoso kakean utang, demi nggo nyukupi gendaan, demi nggo nyukupi gendaan. Jalan-jalan ning kutha Solo, ora lali mampir gedong songo. Senadyan kowe isih jomblo, ojo nganti ganggu bojone tonggo, ojo nganti ganggu bojone tonggo. Wah ketik. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun, Mas iki cilik ning ganteng banget sih, Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki, Setiampo, Aki cilik. Ya ampun, cilik ning ampo. Iya. Kuat aku mbangane gede ning empuk. Iya. Luwung cilik ning empuk. Iya, dasar Purwodo kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene gelut? Amok sura merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo, Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku. MC. Kembali. MC. Iya. Kowe sapa? Sukini, Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing Agralon abdi ning Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. Tukang pijet. Ya diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sik. Dicoba sing kok tak urut ora penak bayar separo, Mas. Bayar separo, piye? Sak awak wis mburi sik to, Mas. Mengko sampean mengkurup tak sok ilmu pelicin. Terus kok iso tak urut mendhuwur. Set, set. Otot bayu iso lancar, peredaran darah iso lancar. Tak urut set. Mengko gak sikil munggah. Set, ngene wis mburi wis njur mlumah. Kok mlumah tak duwe bojo ndok bablek yo ngono Bu. Lek kate nuturi ojo lali maca bismillah. Mosok sampean garap dhewe yo. Wong lanang sek tas teko langsung dicamah. Gane bismillah. Yo ngono ku wong lanang sak karepe dhewe. Lek wong wedok duwe usul gak tau digawe tapi lek pendapate dhekne kudu digawe. Wong rumah tangga yo gak ngono, mestine ayo musyawarah pene aku wong itu mbok kalah-kalahan terus ngono. Yo enggak padha wae jenenge musyawarah kok. Terus sampean ki yo ngono, mangan nek galau enak yo moh tapi lek ngekeke duwe aku gak tau nang akeh. Kuwi ngenane ngekeke piro? 500.000 sampe saiki dikon ning wet-wet. Mosok saulan kok 500.000 yo ndi cukup. Saiki opo-opo ku regane mundak lek gak percaya yo coba sampean ndekone pasar ngene iki oleh opo. Lek 500.000 gak gawe blonjo tok. Engko ganjadane anak yo duwe iki. Bayari sekolah ya duwe iki. Aku lek ngemetno terus ya apa? Ora ngerti ya, Pak. Pak. Ora ngerti. Bagi mau kan main guyon. Mir. Ora ngerti ta. Alhamdulillah. Guyu terus. Ya wes syukur. Asem iki nutupi cangkem iki ben nglumpukke idu. Modiar ora wes. Ayo ayo senengane. Orang guyu wayange siapke kok ming. Kaya sing ditanggap. Dolinan geni awas kobong.
Laku ngetan numpak jaran, dicintai bojone uwong, ditolak eman diterima kekeran. 26 tahun apa wis tua pak? Dereng bu de. Sorry maaf ya, saya sampai 26 tahun belum bojo, bukan ora payu, sorry, hello. Sing antri pirang-pirang. Oh kari milih kula. Sing rep model kados napa sakjane sing lamar kata sangat sekali-kali tak sombong karo wong kene. Sinoso kata sing lamar panci jujur kae monek pancen kulo geblet banget bojo rabi, Pak. Kantun iya ngaten niku, tapi nuwun sewu sanget jujur kemon, kula tesi mondok tesi ngaji. Kula nembe lulus S1 niki Kiai. Kepengin lanjut S2. Mula wingi nembe ana sing lamar kula saking Kutai Kartanegara Kalimantan Timur. Pengusaha batu bara. Ngono aja nesu lah, ngono nesu ora iki. Aku sebagai wanita ya tersinggung. Heeh. Ora tak demok apa-apamu, aku mung junjung tok kena borokmu kok rumah sang. Borok matane borok. Kok ngono kuwi gagah kae wis ramong, ramong. Bersih desa, bersih desa. Mun kene ditanggap ora omong. Wah, repot ajane keturunan kewan iki angel jak mung ngomongan. Jeneng Lucy apik-apik tambahi Brahman. Rumah sakmu jenengmu ora kewan. Percil ora bangka yo kewan. Yang orang ini tak kaya saya bodoh. Oke, okay, ramah masalah. Kadang aku baru kau bodoh ngarape kan bodoh Drupadi. Sopo singi so, kau ngarakuan dan pupo tekesi bondo yudo. Oke, bagus ngucu sembrono turno ke kekuatan ini tapi sama nara sangelege, sama neraturan di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampean ora paring pangandikan Drupadi tak kake iki tak kake kae ngono rampung ora dadi geger sampean bareng ana kahanan kaya ngene lagi Bagong ati-ati kula kowe tuwa ora usah dikandani lho aku malah tok unek-unekke nang kene arep tau unek-unekke kabeh Bagong aja kaya ngono ngapa kowe jum jumrat as kebacon muring nek carane ngene eh Bagong kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe senajan gantengmu koyo sahrukan, yen kowe kire arek wedok ora doyan. Senajan um-um lemu mrongos cangkeme, yen wonge sugih arek wedok iya wae. Aipun mobile Pajero, omah makrong-makrong apik njaba njero. Urip penak gaweane shopping cuma modal podi mulus muka glowing canda glowing Den Mas aku suwe banget ora disentuh karo wong lanang. Loh, berarti kowe kerep disentuh wong lanang? Biyen ho saiki ora. Apa meneh kowe ditindak kaya mangkono? Lah aku tresno karo panjenengan lho Mas. Mbok gelem to.